bumi gunjing peteng dedet limengan jagat negari Mandura kaprabawan duh kita ninggali Sang Nata Prabu Kunti Boja bleduk mangampak-ampak Warakuku sing Sendhawa labet kathahing raja penglamar ingkang ngepung negari Mandura.
sumya pratangga windu iyat amun-amun lirekku mampang maletik mancolot utusing sewang ulun lamat-lamat katon sadosa watek nyuilang la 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 lo bo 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 Yai Sasra Hadi Murti pun wonten pangandika ngadhawuh Kakang Prabu Loko budal saka negara Simbar Manyura wis watara 3 candra kelungguhan iki nganti kerik lambet brungkat kimpul prajuritku tak pilih sing kandel kulite sing atos balunge Sekti Mandraguna Jayeng Palagan ora liya nuruti rasa pangrasaku kang kasambeting wuyung gandrung kapirangu kawan putri sekaring kedaton Mandura Dewi Kunti nali Brata Hadi Murti wonten pangandika Koko Prabu kaya ngene rasane wong nandhang wuyung kaya ngene rasane wong kegilut bronto piyuh-piyuh wewayanganing Dewi Kunti ora bisa tak kipatake saking pengangen-angenku tak lali-lali saya ngalila tak gagas saya ngranui piyuh-piyuh kula nuwun sewu Kakang Prabu piye Paduka gandrung kapirangu kalian putri sekaring kedaton Mandura Dewi Kunti kula nuwun sewu menapa Paduka Koko Prabu sampun nate priksa menapa sampun nate kepanggih kalian Dewi Kunti nadyan durung tau ketemu Gyapruk Catur Netra durung tau jejagongan nanging aku tau roh saka kaduan nalika Dewi Kunti sesanja biyuh-biyuh saka pucuk rambut nganti temeka jempol sikile babar pisan rening gethek cirine Mula jeneng mokal yen tasarate mancur mencorong merga kuwi mijil saka putri winong wong ya Dewi Kunti kuwi Dewi Kunti kuwi mustikaning wong. Gulorane, ayune kawe lamong akeh priya kang kepengin boyong. Dadi kembang lambe pating slemong akeh kang gandrung kloyong-kloyong. Para priya mung pating plenggong plompang-plompong mega ora kuwan dulu bundering bokong. Mekaten menika kawontenanipun Dewi Kunti. Iya. Koko Prabu. Jernyatanipun menawi kula titi priksa jebul ingkang kepengin ngayonaken Dewi Kunti menika mboten namung paduka nanging persasat raja 1000 negari ingkang samangke sampun ngepung negari Mandura. Aku ora bakal wedi. Tekadku kang kaya mengkene tak sangoni gregeting usik ing rasa katresnanku merga Kunti nyata putri tetungguling memanis. Rek monjang semu wilis sinome kaya godhong pagis. Nanggal sepisan kang alis ladi lir manggis. Janggute nyatis pamulune ambeng lekeris. Nek dandan ora wis-wis payudara kaya bluluk kuning ning dipernah supaya manis
disangga kemben rada munjuk sawetawis ing pamrih supaya rada isis. Pancen bener pun piye kok leres diteke mun mboten sangkuk kok. Astanipun kados gendhewa dipun tekuk drijine saya merit pucuk padaran mboten blendhuk. Bakonge nyenting munjuk disawang saka mburi cundhuk saka ngiringan mathuk. Nek didelok kok ngarep pengen njuk. Kowe tak pondhong kunthi, kowe tak emban ojong, kowe tak emban sabuk. Durutana brang taku. Dadi bojoku ora bakal tiba ing parang rinojeng nanging tiba ing kasur babut. Dadi nimbok ratu ing Simbar Manyura dipekteni wong sak negari disunggi-sunggi para nerpati. Tokok Tejo Mantri kula. Upamaku klakon ngrabi Dewi Kunthi Mandura piye kok janggrungan 40 dina 40 bengi tanpa leren. Nempun niki 3 sasi melih wayangan. Nggih. Ning kabeh niku kedah dipun penggalih lipun. Piye kok? Nyatanipun boten sekedhik ingkang sami ngayonaken leres pangandikanipun ingkang rayi Raden Sosradimurti bilih nyatanipun Nalendra semanten kathahipun kala wau boten wonten ingkang mlarat. Sedaya pamer bondo brana picis. Kesugiaku persasat sak protelening jagat. Upama taku kurang bagus, kurang piteksa sawetara nanging aku duwe bondo. Lan aku kesinungan aji kok. Aji menapa aku kesinungan aji Asmara Gama. Ngerti Aji Asmara Gama? Iku jenenge ngelmu. Aji kuwi ngelmu, asmara kuwi birahi, Gama kuwi saka tembung sanggama. Kuwi ngelmune wong pulang resmi. Pulang resmi apa lho? Nyogleng. Moklok. Ning sampean duadu kaya ngoten niku nun sewu sinuwun. Nek sing kula ngerti niku pigunane kakung sing gunakake ngelmu asmara gama niku wonten loro kanggone wanita sisihane supaya ngrasake lega lan marem wareg batine entuk jatining pemarem ingkang angka kalih kanggene turun diacap supaya tedhak turune dadi putra-putri sing becik lahir batine raga jiwane lan tumindake dadi mboten angger kok ngoten niku le namake ora peduli. Upama klunthi lakon dadi karmaku mesti entuk jatining pemarem. Lho Kang sapa iku besok tak ngenteni apa Yai Hadimurti kula wonten dawuh. Tak enteni nganti kari telung kedepan kas. Ora cetha wangsulane wong Mandura Cacakana. Yen perlu kantolen kapurancange najan jaganga sing jero beteng kandel. Dawana prajurit hampyak awur-awur. Opongen Mandura.
Maju. Rembuk Manduro. Rembuk Manduro. Opo iki? Opo iki? Maju.
Kundana. Rembuk negaramu, ha? Wow, bah, bah. Harta walwetengan tresing karsane sun dening kanyut Hyang Suksmana adilin weh payungana jagat Mandura. Oh, anakku ngger, anakku Basudewa. Aku ora maido kaprawiranira sak sedulur. Harya Prabu Gasi Ugrasena. Nanging rame-rame ing dumadi ana ing negara Mandura iki ora bakal bisa disigek. Ora kok jeneng pun Bapa Ngiyas kelawan kaprawiranira babar pisan ora, nanging mungsuh ingkang nekani negara Mandura iki luwih mbebayani krana ora mung dumadi siji loro telu para nalendra ing padha ngayunake adimu sekaring kedhaton kapara. Atusan cacahing para ratu ingkang padha nibakake layang penglamar ingkang surasane gandrung. Aduh, Rama Dewa Jijimat semban kula.
jebaning manah kula kepengin depani negari Mandura ngantos lebur tumpur kuwandanipun ingkang putra pun Basudewa. Iya, aku Ramaido. Nang eman yo, Ger, eman. Maning nganti titi mangsa iki nganti kodheng sotaning penggalih pun bapa merga ora ana liya kejaba nggonku menggalih marang kahanan reruwet. Ya kaya ngene iki abote mengku bawat praja Nyakrawati Mbau Dendha dasare ingkang dadi tok sumbering perkara adimu si Kunti Nalibrata engga titi mangsa iki mung tansah ngurung diri ana ing patunggon. Tak timbali ora keduga ngadhep nganti wah kaya ing pambudipun bapa nggonku bakal tumindak mongko kudune ingsun bisa paring mangsulan marang sapa wae ingkang bakal mondhong si Kunti Nalibrata. Nang kabeh mau kudu aku njumbuhake rasa pangrasane anak wadon. Oh, nggih. Kaya ngene iki abote duwe anak wadon ingkang ayu warnane. Persasat ngempit pedang ligan, sisip sembire luput katuwanggane bisa mbrabat awakku dhewe. Nggih. Rama Prabu. Menawi tetela mekaten lajeng kepareng paduka kadipundi putra paduka pun Basudewa nderek kepareng paduka Kanjeng Rama murih padang jinglang ingkang sinandhang negari Mandura. Saiki ngene wae. Manjinga jroning kedaton patunggone adimu Kunti Nalibrata temonana. Maragake takonana yen to nandhang lara larane apa nang yen ora lara kena ngapa? Mung tansah ngurung diri ning patunggon yen to pancen gegelan. Gelo perkara apa? Lho. Sawise wis cetha mungguh apa tengking dadi dasare. Timbalana adimu si Kunti Nalibrata ngadhep ana ing ayun. Ing pamrih bakal tak adekake sayembara pilih ana ing pepanggungan supaya Nini Dewi Kunti milih salah siji para raja nerpati mbah para satriya sapa ingkang dadi woting atine. Kawula nuwun inggih ngestaken dawuh aja kurang deduga lan prayoga tak pasrahke purba asesa lakon iki sak utuhe marang sira kulub Basudewa. Oh. Yayah begowong peteng dedet limengan lamuk hangalingi sakupenging keputren Mandura cahyaning Sang Hyang Surya remu-remu hamba bar cahya hanglayung lir socaning kusuma kingking
Kang Maruta mandheg sumilir gegodhongane gogrok dereng mancine. Kekembangan samya alun balumbang asat tirtane wadre kumambang sirna. Lesu lesah tanpa daya. Nadyan to peksi jiwa-jiwa ingkang kinarya klangenan kraton Mandura. Samya hanya kukruk. Kaprabawan duh kitaning Sekar Puri Mandura nenggih Sang Dewi Kunti. Labet saking wanter yang geguru yekti nganti oleh beng kawanitan. Mila ingkang sinawang mus koncatan rasa endah. Wanci saya dalu, saya dalu. Swara kenthongan pring ingkang uluk-uluk kumenclang mungguing tawang yen to rinasa kaya nyawa kang wis ora krasan melu ragane. Ketasih munyo hangasih-asih sawunge kaluruk meling-meling melung-melung kaya hamelingi song pempenget dumadining lelakon ingkang sinandhang Dewi Kunti. Salira sakujur muhung kabunteling sesingep. Cawong kang guwaya panawaning netra doh kang tinuju nglangut. Tumratat juning nala dupi mulat pratan ringking raka ing Kadipaten Raden Basudewa. Sinengguh prataning Sang Hyang Yama Dipati ingkang ngarsa njabut nyawane.